Betul ya. Betul, Masya Allah. Lu Mas Tariqul Huda, lu sampean wis cinta 100%, Mbak Yuning Tias iya juga. Sampean daripada dulinan tangannya dewi rupanya rodok bingung, nervous. Kati kuku, Allahumma sholli ala Muhammad. Delok kemanten wis patut koyo ngene, Masya Allah. Bukan hanya pengiringnya saja sing seneng, biodoni sing gak turu rong dina rong bengi wis weneng ngono ya. Gak kerasa ngantuk lek mandane wis patet nggih. Betul nggih. Nah, dadi sampean ambek nyekel bibati anti zaujati wasip iku ya. Iku nyanyiane rek santri ya. Santri lanang, santri wedok. Mbak Ayu ning tiap juga gitu. Iya kan? Semen-semen nyanyi ngene lah iso. Iya. Iya. Cintai aku karena Allah. Sayangi aku karena Allah. Dengan tani orkes kok bengi kesuwen, enak bodoh ae. Iya. Dicekel ngono tok tangane lek manten anyar, setrume 100 watt. Aja guyu. Lek sing tuwek-tuwek lak mari dadi manten anyar ya. Lu dicekel tok iku Masya Allah. Apa mana mari ki rok maka rok sing muanjang jare putuku rok muanjang ngene ya. Wancane kemanten sik durung pati kenal, kenal di lu sikile disenggolno padha sikil ngono jare arek-arek ngrenyeng tutuk jithuk-jithuk. Rok rok asem rada kumat-kumaten. Ya iku manten lawas iki biasane. Lah wis padha ngopo kumate Masya Allah nang sing lanang ya Allah Gusti. Yo mulai sing mulai mambengi mulai mambengi sempat digodit sikile nyelenting digodit bokongi mungkura lecek konteng mejuri nak ring reti nak ring bine saya tak tapi api radin lah ya iya enggak ada radin loh Masya Allah mulai mambengi mulai sapa Allah ay bi'ayni rahmah ilam ra'atin maring wong wadon la tashkuru zaujaha wong wedok sing dak gelem matur syukur nang bojone terkadang lek kadung teko kumate bu ngecebret rong jam tak ambekan jangan bilang betul muga-muga dibarengi hidayahe Gusti Allah lah ya Mas masalah bisa jangan sama ini kerja ketun aku Mas biar aku rumah di jawab bupati gak tiga enam jana lu bupati sopo harap ngawung pergi nyari seorang pendamping ya delek bojo gak delek opo-opo nih wis sing penting soleh a setia pada suami dan bil yasir ma'azaw jiha delek wong wedok sing bagus sing wedok yang ngono delek bojo gak pandang ganteng gak pandang soke sing penting wedi nang Allah ibadah tanggung jawab dunia terangat nah ibu-ibu diantara pengiring ono gak sing duwe putra wis wayahe kawin umure umur di atas 15 monggo anak wedok tak dungak no muga-muga oleh jodoh sing takwa Allah tanggung jawab nyonya akhirat Allahumma amin ya robbal si kula pengen nanya tentang ijazah nang bunyai misalnya di kula sering ono arek jaluk ijazah ini nak moco sholawat ping 500 sedina sewengi yakin Kanjeng Nabi pernah dawuh qadallahu hajatahu ditekani hajate dening Gusti Allah pas sing termasuk rada ana iku mate aire mele sing Surabaya ganteng gawa mobil Agya ternyata lho yo opo iya iki namanya lha nuwun sewu tadi kula panjenengan gak boleh membedakan antara mantu sing suki nggawa Honda Jazz dengan mantu sing kapati duwe ya nggawa beda montor rodok-rodok sembahyang cakan ibadah cakan ya arewek cendek ireng bisa pandang bondo sing penting orang ngentekno warisane wah warisane maratu ayo coba
Ya Rabbi bil Mustafa Beluma Toshidana Wafillana Mamadha Ya Wasi'al Karami Ya Wasi'al Karami شفاعته لكل هول منا أهو لمقتحمي أهو لمقتحمي أهو لي أهو لي أهو bagian betul mana suaranya أهو لي ambil materi seko. Gimana lanjut? Apa kecil tu? Mau beli lanjut? Semua latar ya tu. Saparan makaran. Bil saking kemanten putra Mas Toryo Kulhuda niki rawuh datang menika panggenan siji dengan membawa hadiah perkawinan saking dusun Pren Desa Wonosari. Gang Kenanga Wonosari masuk nggih kalau dari arah kulon ngeri ya iku daleme Mas Thoriqul Huda ya. Jadi kula atas nama wakil saking keluarga panjenengane Bapak Ismail ngasto hadiah perkawinan krono wis mari akad nikah kirangan opo sing diasto saking Wonosari kala wau. Tapi kalau dilihat dari sini kalau di syuting sih terus jangan ku biyen cewek lambi situ dikempit telah lata sak-sak ya pandang meturinya oleh telung tahun anak gak ketiga alhamdulillah sama lihat lu masya Allah ini sama suruhan dikau rapi